Macak cantik dadi ibu-ibu muslimat karo Mbak-mbak Fataya. Halo Ca, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Ca, iki persiapan Mbak-mbak Fatayat karo ibu-ibu muslimat ape munggah panggung. Dino iki desaku duwe gawe gedhen Ca. Gawe apa iku Mbak? Iki lho Ca, pengajian ranting Ahad Kliwon. Sadurunge Macak ayu, per omah iki diwajibno gawe berkatan sik ya Ca. Gawe tamune sing ape melu pengajian dan ikilah engko lokasi pengajiane Ca. Sadurunge iki mono acara gedhen sak desa duwe gawe jenenge Ca. Pengajian iki ora mung pengajian Ahad Kliwon tok Ca, iki sekaligus memperingati Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kemerdekaan Republik Indonesia sing ke-81. Iki wajah-wajah Mbak Fatayat karo ibu-ibu muslimat sing arep tampil munggah ning dhuwur panggung. Engko arep nyanyikno lagu Indonesia Raya, Mars Muslimat, Mars Fatayat, Ya Lalwaton, karo perempuan Azwaja. Yo ngene iki remponge mbok-mbok nek wayah ape tampil. Durunge tampil diombeni sik Ca, soalé ketelak iki mang bar sarapan. Urung sampe ngombe wis dikon kumpul dan Masya Allah alhamdulillah sing melu pengajian iki genep wong ewonan. Mangkane diarani desa duwe gawe. Pengajian iki ning desaku entuk giliran 7 tahun sepisan Cah lho. Suwene Mbak. Iya Cah, soale iki gantian per desa sak kecamatan. Iki penampilane Mbak-mbak Fatayat karo ibu muslimat sing bertugas. Alhamdulillah acarane berjalan lancar. Sakjane iki mau lek video kadon Cah, kameramenku dadi gak ketok rupane.